Lah kok mencenger bahaya gue es kono lu. Lah wong duwite nang kowe kok bos kok. Sing golek rongsok mau kan nang kowe mbok tampani kok. Oh iya. Sorry, Bos. Le adol rongsok mau oleh piro ya? Banyak to ya. Banyak dengkulmu atos kuwi mengko oleh 7.000 ki. Tuku es karo gorengan no. Oke. Ras wis lho. Ya. Anu peces. Ki apa? Nyantai aku nggo apa kok ketampi kok ngono kuwi. Lah ya iki nggo es karo klek-klekan kok kene kok ya. Jaluk jajane ya. Ngedit apa ta ya? Konten to, konten kreator kok takon. Oh. Beh. Sak jam lho aku ngenteni nang kene kok ya sweet temenah dan keret menang ke bocah kok teman-teman kok. Paranane. Oh, lancan anak buah lapnat kaya yo dinteni ket malu ngasih tenggorok garing malah. Lah digoreng are. Iki, Bos. Lah ese. Lah kok kursi ji ese. Lah kuwi nggonmu di oh bocas kok ngono kok. Wes, bom wes. Ah, ya ampun di Bos. Oke, tumpak. Ah, lah iku. Ah, mbok entek kok ngono kok.